dimadan-madani barek kanca-kanca Reang. Jare Reang gak duwe sipak. Reang godhek-dredeg anake watu. Lah omah iku lak sipak Reang. Mbok Reang. Nek penolong aku ngono tak kandhano sipak Reang karo Mbok Reang. Mbok, sipak Reang dimadan-madani karo arek-arek. Berah. Iki mang pamitan dolen nang ngene kanca-kancane ngono lho, Mbok. Iku mang. Dolen aja karo bapakmu, Nong. Lah bapakmu nandi kok gak ngetutno putune? Lho nang kebon jarene. Mbok. Joko Bero iku wis gedhe, Mbok. Baba nek dolen Dik. Lho. Reang dimadan-madani karo kanca-kanca Reang Dik. Wong arek kok seganjok piyung. Reang Ganjok lakar santri. dimadani karo Reang. Ganjok babatan. Aku sing ngetutne iki pegel gelut ambek arek wiyung. Barekan lho sampean iku wis tuwek. Wong ngomong putus situk kok gak mentas lho. Derek dengkule arek enom ambek sing tuwek iki gak padha rek. Melayu nang wiyung tak tututi, melayu nang lakar santri tak tututi, gelut ambek arek babatan. Wong kok niku ning ndak. Lho. Arek kok Wis salah, Pak. Aku izin yo dimadani karo arek kanca-kancaku yo. Aku melok takon karo sampean yo. Pak D iki bojone sapa yo? jawaban arek Bojoku. Berarti Pak D bojone yo mbok. Yo, aku melok takon karo sampean yo. Ya takok apa Aku isih dimadani karo arek kanca-kancaku yo. diwadani piye? Diwadani piye? Joko Bero gak duwe bapak, Joko Bero ana watu. Aku lak rekil. Kandhane. Mbok. Kon niku lho. Kon nek dilokno gak duwe bapak, lha iki bapakmu sih. Aku iki bapakmu. Celok. Iki bapak. Iki yo, lah yongku iki bapakmu iki. Kerah. Ngadeko. Tak kandhani yo, Nduk. Anakmu iki saya suwe ta gedhe. Dikapak-kapakno tambah suwe ya tambah ngerti. Tutup ana, Nak. Joko Bero iki tambah gedhe. Tambah suwe tambah ngerti. Lah nek kon gak ndudono aku gak teko. Apa aku sing ndudono? Ora, Mbok. Iki mang dilokno arek-arek. Jere gak duwe bapak, anake watu. Kon gak ngesakno anakmu, Nduk. Kandhanono nak Dewi Sangkra. Kono anakku nak. Wis iki mek nembok menawa pancen wis ditiwancine. Joko Bero kudu ngerti sapa sejatine wong tuane lanang, Mbok. Kandhanono Sangkra. Aku melok takon karo sampean. Sampe dina aku takon wong sejatine wong tuane. Iku ngomong jare bapak bulan aku gawe. Nek nyebut gawe kapan piye?
tak genahno. Omongane yungmu iku mau ngene lho, Jong. Kon iku duwe bapak. Tapi bapakmu no Surabaya, dadi tumenggung Surabaya. Adole karo kene ado. Abot-abot aku pengen ngerti latine wong bapak adolane Surabaya. Ya wis piye lho. Sampeyan pengen goleki bapakne, pengen goleki wong tuane, Mbok. Aku gak tega. Adoh nak adoh. Alah. Arek wis gedhe nak. Ya wis kepengin karo bapake, ya babah cek goleki nang Surabaya. Kok gawane apa nak? Anakku coba. Nek pancene kowe temen-temen niat goleki wong tuamu lanang, tak samoni. Iki bawane Iki jenenge Cindhe Puspita. Kowe nek goleki bapakmu nek gak nggawa iki gak diakoni. kowe nek kepethuk bapakmu. Dodono Cindhe iki. Cek diakoni anak. Ngomong nek iki. Cindhe Puspita, anake Dewi Sangkra. Nek ngono yo, aku tak budal nang Surabaya pangesturku sing tak jaluk yo. Ya wis nak, budal nak. Hati-hati Joko Berak. Pitikmu gawa nak. Iya ya nak. Muga-muga nang petuk bapakmu nok Surabaya ya nak. Budal oleh slumun-slumun selamat budal selamat mulai selamat. Muga-muga gak ono alangan apa-apa Joko Berak. Budal oleh. Pitikmu gawa nak. Iya Pakde. Iya. Aku budal karo yo. Hati-hati ya nak ya. Nek liwat minggir ae nak. Ngono ae kok dijoko ati Rasane kaya abot, Mbok. Iya. Ngene lho nak. Aja didoli nangis. Anakmu lunga nang Surabaya goleki bapake. Iya, Kak. Ayo cegah lek, ayo direwangi poso. Muga-muga ditampa karo bapake nang petuk bapake. Bocah iku jeneng seneng atine. Iya, Kak. Ngono lho, Nduk. Wis, Iya. aku pasrah sampean wong lanang, anake ben meneng ben ndongakno putu sampean ndang kepethuk wong tua. Ayo tirakat bareng-bareng nak Ayo. ndongakno anakmu. Ayo. Sari. Piye Kang Mas? Piye kandhane Kanjeng Rama? Sugeng beti kunjuk dhateng panjenengan Kang Mas. Ya, tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula tampi muga dados jimat dhateng kula. Dinten menika Kanjeng Rama ngutus njaga paregolan Brangwetan Kutha Surabaya. Sinten mawon pawongan sing mlebet nek mboten beto tapastane Kanjeng Rama kudu dibalekaken. Ngono. Mula Dimas, ngertenono aku karo kowe kudu jaga paregolan iki kudu siap siaga. Nggih, sapa wae pawongan sing wani mlebu nang nggone Brangwetan Kutha Surabaya, nek kena derengno gak apa-apa. Lek ora kena direwangi tanding
Ora masalah, Dik. Ya. Nggih, Kang Mas. Nek ngono kudu sing hati-hati, Dik. Hop. Doa. Stop. Kon wong elek wani mlebu mrene. Arep nandi? Aku are nang Rokoyo, Pak. Rokoyo. Dimas Sawungsari. Rokoyo iki apa? Rokoyo nek mboten salah niku Surabaya. Ah, bener cocokmu. Nang Surabaya kate lapo? Golek isi Pak Reang. Jipak iku apa kan? Nek gak kliru ya, Dik ya. Bapak. Ah, bener cocokmu. Nyucuk-nyucukno wong kon niku. Bapakmu nang nggone Surabaya iki dadi apa? Bapak Reang dadi Bedenggung. Bedenggung. Sik ta, Dimas. Bedenggung iki apa, Di? Nek mboten salah Tumenggung kan. Ah, cocok cocokmu. Jenengmu sapa? Sipakmu jenenge sapa? Bedenggung Jamberono. Aneh-aneh basae wong iki. Apa kan? Bedenggung. Tumenggung. Gak liya ya bapak iki. Jayeng Rono, Di. Jayeng Rono. Bener cucuke wong loro. Pak, aku melok takon, peno kaya wong ketoprak. Riko sapa? Ngertenono. Wong ganteng gagah pideksa gawe sandangan mencorong-mencorong. Ora liya putra Katemenggungan Surabaya Sawong Rono. Lah sing iku, Pak. Ngertenono. Nek sandang penganggone menceret-menceret gak ana liya putra Katemenggungan Surabaya Brangwetan. Sawong Sari. Iko gukno, iko gukri. Iko rong corong, iko rong ceret. Kenal Pak? Rong dandang. Rok dadal. Ini sing kok gawa iki apa? Jago bakom Jago. Ngene. Nang nggone Katemenggungan Brangwetan Kutha Surabaya iki nganakno adu jago. Nek awakmu iso menang utawa iso ngalahno jagoku, awakmu oleh mlebu nang nggone Katemenggungan. Nek kalah ketok gulumu. Ya apa, Pak? Ya apa guna? Jagomu iki didu barek jagoku. Nek menang iso mlebu nang nggone Katemenggungan Surabaya. Nek kalah tak ketok gulumu. Lha lah gadowe ndas Reang. Lah terus diganti ndas apa? Dikancang ijo. Nek tangi Di wis sembarang. gelem tak gak? Sembarang. Jokekno jagone Kang Masmu. Temen lo ya, iso lo ya. Gak ngono nek. Wani-wanine ngakone jarine anake Temenggung Jayeng Rono. Pacane koyo ngene. Ayo Di. Totoane Pak, guna karo guri nek jagore yang menang, Reang oleh mlebu nang Katemenggungan Surabaya. Nek jagore yang kalah, Reang ditugel guluku. Gak apa-apa Reang wani didu jagone Reang. Ngono ya. Ya, Ayo Di. Ayo padha klopo kabeh. Dino iki ana tarungan. Ayo. Ayo.
Jagoreang sing menang dadak digawa mlayu. Gono karo gori nakalan. Hei, gono karo gori nandi playu peno gono tak tututi. Nyoto-nyoto jagone awak dhewe sing kalah. Iya, Kang. Nganti kewirangan pitik tak go mlayu. Jagone tibae apik. Jagone menang nganti bae. Iya. Wajeng bujukan. Bujukan sing ya apa? Jagoreang sing menang mlayu. Jelas-jelas jagoku sing menang. Untung-untungo awakmu iki galak tugel gulumu. Jagoreang sing menang kok meno nakalan gono. Jalukmu ya apa? Jago tak sita ya. Yo, Lho berarti sak niki ya jago padha jago boto gak apa-apa. jago wis kalah. Saiki karep botone. Sak karep mriko gono karo gori. Wis apa? Ayo sembarang. Gono karo gori wedi karo gandeng-gandenge wedi. Loh, mlayu nanti gono karo gori. Hei, gono karo gori, ndandono aku. Sawung Rono dalah kowe sawung sari ana kedaden apa nggih nganti kowe keplayu-playu ing pendopo katemenggungan nggih Saderenge kula matur kula ngaturaken sungguh pabekti mugi kunjuk tak tampa ya nggih ora liwat pangestu Kanjeng Rama tampan ana ya nggih kula tampi mugi dadosaken jimat iya ya nggih Kanjeng Rama iya nggih sakmenika kula kalian Dimas Saungsari jaga paregolan iku wis dadi tugasmu nggih wonten bocah niku damel ontran-ontran Kanjeng Rama. Lho, kok dadak ana bocah ontran ning kowe keplayu-playu. Samenika pun kula elingaken, kula kengken bali. Ya terus larine niki mboten purun Kanjeng Rama.
kula rewangi gelut, kula antem dayel, delosor Kanjeng. Sing delosor le. Kula Kanjeng Rama. Le alah. Bumi to ramane. Lah Kowe. Kula nggih ngoten Kanjeng. Lah ya ngono. Kula cekel, kula saduk dayel, delosor. Sing delosor Kula Kanjeng Rama. beh. Kowe iki putra Katemenggungan Surabaya. Kok dadak tanding yuda kelawan bocah kaya ngono kok dadak kalah. Iki njur kepiye? Mengko ora ana liya sing umpama Kanjeng Rama lengser sing jumeneng Temenggung ana kutha Surabaya. Kowe sakloron iki kok dadak kaya mengkono. Jangan nyedot pundi to ramane Kono karo gori ganteng-ganteng wong maling. Niki Iki Kanjeng Rama. jagoreang. Jago. Paling dasu. Jagoreang. Sapa kowe? Kok dadak tanpa permisi munggah ana ing pendopo Katemenggungan Surabaya. Aku Joko Bera, Pak. Awakmu Joko Bera. Terus nggodak dene putraku sakloron iki ana parigawe apa? Jago reang digawa mlayu. Maling karo gono karo gori. Sawung rono dalak kowe sawung san. Jek Kanjeng Rama. Apa bener sing diomongno bocah iki mbok lakoni nggih? Leres Kanjeng Rama. Nah, Nalare kepiye? Niku wau adu jago. Terus kok jagone Joko Berek niki sae kula beto mesisan Rama. Bocah iki arep mlebu ana ing paregolan Katemenggungan Surabaya mbok alang-alangi ora gelem. Nggih. Ning kowe terus banjur gawe sarana adu jago. Jagomu kalah. Nggih. Jagone bocah iki mbok gawa mlayu. Jek leres. Lho, aja kaya mengkono nggih. Kowe iki putrane Katemenggungan kudune iso dadi tepa lan tuladha para kawula ana ing Katemenggungan Surabaya ya nggih. bocah saka desa ramane. Saka desa ya, durung ngerti tata kramane ya ya. Sapa mau jenengmu le? Joko Bera, Pak. Joko Berek. Sejo karepmu kate nanti? Ati rep rokoyo golek iki pariak. Rakaya iki apa ta? Kok rakaya? Petinipun Surabaya ngoten. Oh, Surabaya. Variatasi alit dan dereng tete ramane. Cara sik kedal. Nggih. Lek wis ana ing kutha Surabaya, tujuanmu lapo? Golek iki pariak iki dadi pedanggung Surabaya rokoyo. Golek bapakmu sing dadi bedenggung. Bedenggung iki apa to jeneng? Petinipun nggih Temenggung ramane. Oh, Temenggung. Panjenengan ki ambek to ramane. Golek bapakmu sing dadi Temenggung. Sapa jenenge bapakmu? Tapi rono Kok Jamberono? Apa enek Temenggung Jamberono? Mesinipun Jayeng Rono nggih panjenengan ki ambek to ramane. Oh, dadi Kanjeng Ramamu jenenge Jayeng Rono. cocok. Cocok ya. Ramane. Heeh. Kula badhe matur kalian panjenengan lah menika kemados si ramanipun wedhus pundi menapa panjenengan gadah garwa selir. Aku iki ya durung ngerteni jothok. Masalahe piye durung ngerti, Bune. Joko Berek. Awakmu teko ana ing Katemenggungan Surabaya goleki bapakmu sing dadi Temenggung sing jenenge Jayeng Rono. Kondone yung budal teko lidah di ngono ati, Pak. Aku goleki pareang sing dadi bedenggung. Sangka sangkane paranmu teko ndi? Lidah di ngono ati. Lidan Donowati. Terus kiki anake sapa? Enake yung Dewi Sangkra. Anake Dewi Sangkra sangka Lidan Donowati. Joko Berek. Nek pancen kowe iki anake Dewi Sangkra sing teko Lidan Donowati, ndawa tenger apa awakmu? Joko Berek.
letak dulu anane Cinde iki bener tondo yen kowe iki anakku ngger Wadamu bapak. Bener gak tau muli Pak, mbok katuun kono ya Pak. mbokmu apa Katuun. ora kono damen kono lho Joko Brek nyata-nyata kowe iki anakku ngger olehku patutan karo Dewi Sangkra sangka Lidandonowati ya Joko Brek Oh, ngono gak. nek awakmu wis mengerteni ke sejatine ya anakku ya putraku terus karepmu piye ngger Ya ayo mulai nang lidah mo. Mbok tak bedino golek sampean. Joko Brek Mangkirian lamane. Ya, Bune. Kula badhe panggil kalih panjenengan. Panjenengan mbet kita wonten dosa-dosa menika pados jampine praja menapa pados prawan apa pados ning pramat keng desa ngoten niku. Bune sadurunge aku njaluk sepura marang awakmu nduk rikala semono aku telik padesan ana ing Katemunggungan Surabaya ndadak kepethuk karo salah sijine prawan sing jenenge Dewi Sangkra jroning atiku aku duwe rasa seneng lan tresna karo Dewi Sangkra njur aku patutan terus duwe anak si Joko Brek iki Panjenengan ngendika ngados mengaten menika menapa mboten dipun galil langkung rumiyin ta ramane. Terus kula niki menapa kalih panjenengan? Menapa mboten runtih penggalih kula ta ramane? Bune Inggih kados pundi? awakmu iki minangka garwa prameswariku ana ing Surabaya. Perkara tresna ora bakal iso ngalahno awakmu. Wong diarani menungso iki nandang tresna nandang kayuyan jroning asmara. Ora mikir kedaden mburi karine sing kaya mengkene. Ngarep aku wis penggalih kondo. kula ta ramane. Ngarep aku wis kondo. Pangapuramu sing tak jaluk. Joko Brek Ya mo. menawa awakmu kepingin Kanjeng Rama bali ana ing Lidandonowati ora bisa ya ngger Ora bisa ya mo. Aduh, kuno karo gori tak jarono. Joko Brek umpama awakmu manggon ana ing Katemunggungan Surabaya kene gelem apa ora Lo perasaan mo, lambine tetep api-api mo lho ngene mo gak kepo mo gak tau ubah. ning sadurunge awakmu iso manggon ana ing Katemunggungan coba tak takone marang kadangmu sakloron ya ngger Sawung Sari dalah Sawung Rama Nggih, Kanjeng Rama. umpama si Joko Brek iki ya kadangmu arepe melok ana ing Katemunggungan Surabaya menurut awak piye Ngeten Kanjeng Rama. Kula purun ngakoni dulur. Nggih, Joko Brek niki ning kula nggak ada penjalukan Kanjeng Rama. awakmu duweni penjaluk Joko Brek, Iya bener. awakmu oleh manggon nang nggone Katemenggungan kene. Tapi awakmu tak dadekno bekatik. Barang karo Ro, sing jenenge bekatik ngerti. Ngeritno jaran sing jumlahe 144. Nek sijine jaran jek ana sing bekir. Loh. Tak tugel gulung. Oh, reang didadekno bekate mo ya. Ya. Dikongkon ngiritno jaran akeh 144. Nek wis tak ritno mo jaran tak pakani dibeker berarti kurang mangan. Kurang mangan. Nek wis tak ritno ono ganteke jaran, peno sing ngentekno kuwi. Sawung Sari piye nggih? Sabar. Kula nggih gak ada penjalukan. Piye ngger? Kula kengken nyombor. Jaran kabeh 144. Heeh. Nenten siji sing isih beker, berarti comborane kurang. Ya. Tak pecok ndasmu. Bener. Ngono di. Aduh, kok beda kok. Ya apa jarene mo? Bengkok kongkon nyombor jaran. Lek sik ana sing beker iku tandane jarane kurang ngombe. Dicombore mbek apa mo? Medawat.
Sampai dedek to, Le. Guri, Ya. aku sanggup nyombor jaran. Jaran wis tak combor mek dedek, tapi ki bengker. Berarti ki akeh luwe peno sing ngentekno. Aja kaya ngono le. Joko Brek. Urip dhewe. Iya kaya Syarat lan sarana sing diwenehno kadangmu iki apa kowe sanggup nglakoni? mau abot-abote kepengin dadi anak Riko mau dadi dulure Gono karo Gori. Lakonane mau Sanggup? sanggup mau. Sawung rana dalaku wis sawung sari. Yen mengkono dodono papan panggone jaran kang bakal dirambut karo Joko Brek. Cek Kanjeng Rama. Ayo. Atamu kono. Wah, Ayo, sio, sio. kompor merah. Ayo nek dhisik. Lah gitu ramane Piye, piye? panjenengan mestinipun saderengi mestinipun nggih panjenengan niku kedah matur kalian kula langkung rumiyin to ramane. Matur sing kepiye? Lah menika Joko Brek menika menapa mboten nurut kendali kula. Wis aja dadi atimu lho. Iki tondo tandane londo kate munggahno ing pendopo kate pembungan Surabaya. Selamat pagi Bapak Jayang Rono. Iya. Dah. Saya bersama dengan saudara-saudara di sini datang atas perintah langsung. Bersama dengan semuanya di sini ada perintah langsung dari Governor of Netherlands, dari Ratu Helmina. Bahwasannya saudara, Maaf Jenderal. yang disiplin Dan ini coploknya ojol. Oke Bapak Jayang Rono. Oke. Faham apa yang saya katakan? Di sini menerima perintah langsung dari Ratu Helmina. Ya ngene toh. Therefore, untuk Bapak Jayang Rono, mau tidak mau, saya diperintahkan untuk mencabut itu bracelet. Dah. Dadi tekamu nang pendopo kate menggungan iki butuhe mek siji. Oleh perintah teko jeraganmu sing nggo Nederland, kongkon jabut beselitku. Yes, my Dah. Queen of Netherlands want to take it your bracelet, you know? Ya. Senajan tahu gak tapek ngerti omonganmu ndo tetep tak jawab. Maksudnya saya ke sini ada perintah dari Ratu Helmina untuk iya, Mbak. ambil bracelet Bapak Jayang Rono sebagai tumenggung di Surabaya. Dah. Perkara beselit sing gawe ya londo. Yes, Umpama dijaluk londo, tetep tak wenehno. good, Gude, very good. kopi gude makan. Dah. Ya, Nek beselit iki wis mbok cabut iku prasasat aku wis dadi temenggung dongkol ya to ya. Bune, Iki kados pundi ramane? coba bune beselite. Tak serane nang londo. Bu. Lho, kok kados mengaten to ramane? Wis manut pratnatane londo. Ini jangan terlalu lama, ini sumu. yeah. Di mana? Tenang to, sik dicoba londo. Dah. Yeah. Iki wujudane beselit sing diweno londo marang aku dadi temenggung ana ing kutha Surabaya. Yes. Mula dina iki lek londo ngarepno beselit iki dicabut, bakal tak balekno nang awakmu ndo. Oke, Tanpa londo. saya terima Bapak ya. Dan Bapak Jayang Rono, Iya ndo.
berhubung Beslet dari Bapak Jayang Rono sudah hamil, Ya. sekarang untuk pemerintahan di Surabaya zo. Ya, ya. No government, nggak ada pemerintahan. Iya toh. Artinya ini pasti akan ada lagi calon untuk menjadi Tumenggung in Surabaya. Iya toh. Setelah saya ambil Beslet Bapak Jayang Rono, saya minta bantuan. Bantuan apa toh? Saya mohon help dari Bapak Jayang Rono untuk memberitakan, mendelegasikan apa yang diperintahkan oleh Ratu kami Helmina, bahwasannya akan ada sayembara untuk sebagai pengganti Bapak Jayang Rono untuk memerintah sebagai Tumenggung muda di Surabaya. Iya toh. Sayembaranya berisi siapa saja, barang siapa yang bisa untuk menyodor alias menjatuhkan itu bendera yang ada di Menara Gala, menjatuhkan bendera itu tepat jatuh di Bokor Kencono, the God of War. Itu dia akan menjadi pengganti Bapak Jayang Rono. Dadi sakwise aku dongkol to. Nggih. Londo bakal nganakno Giri Patemboyo sing jenenge Sodoran. Yes, good. Sapa esok sing iso ngelogono gendera tunggul yuda Yeah. sing ana sak dhuwure Menara Galak, rutuhe ana ing Bokor Kencono. Yes. Bakal jumeneng Tumenggung Kareman ing kutha Surabaya. Yes. Very very clever. Bapak Jayang Rono betul-betul pandai, Suwun to. Ya. Untuk itu Bapak Jayang Rono, saya sudah selesai tugas saya di sini. Saya bersama dengan soldat semuanya akan kembali ke governor. Iya to. Saya harap Bapak Jayang Rono bisa membantu pemerintah. Ojo kuwatir to. Apa sing dibutuhno Londo bakal tak ewang-ewangin to. Oke, terima kasih Bapak Jayang Rono. Saya pamit dulu. Iya ya. Sama Ibu, terima kasih. Saya permisi. Assalamualaikum. Matur suwun. Matur suwun. Iya nih. Bune Londo mangerteni apa sing dadi tujuanku ya Bune. Mergo aku ora setuju Londo lek mlebu ana ing kutha Surabaya. Mulane Londo gawe rekodaya supaya aku ora dadi Tumenggung ana ing kutha Surabaya. Wis aja mbok bacot-bacot ki anak putramu sakloron. Punten Kanjeng Rama. Ya ngger sawung rono. Saja ini kenten napa Kanjeng Rama? Sawung rono ngertenono ngger. Kanjeng Rama dina iki wis ora jumeneng dadi Tumenggung. Ning dadi Tumenggung dongkol ya ngger. Mergo Londo tas mlebu ana ing pendopo Katemenggungan ora liya tujuane mung njupuk Beslet Kanjeng Rama dadi Tumenggung. Sabare tole, sabaro, ramamu wis ora dadi Tumenggung maneh tole. Ning kowe sakloron kudu iso nduduna derma bektimu marang wong tuwa ngger. Dadi satriya kang pinunjul. Dadi satriya kang utama. Besok iso mendem jero mikul dhuwur derajate wong tuwa ya ngger. Kanjeng Rama. Mula sawise Kanjeng Rama dadi Tumenggung dongkol, Londo bakal nganakno Giri Patemboyo kang sinebut Sodoran. Sodorane ana ing tengahe alun-alun Kartosura ngger. Yen kowe sanggup ngger, kowe kudu bisa ngleboni Patemboyone Londo ya ngger. Cek Kanjeng Rama. Damel nuduhaken dharma bekti kula dumateng panjenengan, kula sagah Kanjeng Rama.
Dadi kowe sanggup ngleboni patembayane londo? Nggih, sanggup Kanjeng Rama. Mulai yen ngono aja kesuwen gage nang budala ya, Nger. Nyuwun pamit Kanjeng. Nuwun pangestu Kanjeng Rama. Bune, Inggih namane Kanjeng. putrane sakloron we budal ana ing alun-alun Kertosura. Mula awakmu manjing ana ing pendopo katemunggungan. Aku tak ngeteng lakune putramu ya, Bune. Aku pamit ya, Bune. Anak sawung rana karo sawung sari. Muga-muga bisa kasendatan to nggih. Lho. Tibae Kanjeng Rama Mbah Noyot ban kindi. Sak tebah sak kilan abot karo guna karo Gupi. Nyatane aku ya anake Kanjeng Rama ya kepengin ngleboni patembayaning londo. Senajan to Kanjeng Rama gak nglilani reang melok nyodor gendera tumbul yuda, reang tetep bacutno melok nyodor. Reang mlebu nang gedhokane jaran. Reang nggawa jaran tak tumpaki mripate blalak-blalak butute blarak cineret. Reang mencolot numpak jaran budal nang Kartosura. Nek durung kenal-kenalno dayo. Nek wis kenal raketno. Kano di loro. Bupati Sampang Madura. Cakraningrat. Awe aku krungu tembung rawat-rawat bakul sinambiwur. Jarene Dimas Temenggung Jaing Rama diwis dongkon. Siji gawe loro gawe tayo. Bisa nak sambang teni ing Katemunggungan Surabaya. Ping loro awake dhewe oleh undangan. Kartosura. Lontongna diri Patemboyo sapa sing iso nyodor? Iki dadi Temenggung anu Langwetan kutha Surabaya. Awe aku melo dadi saksi. Ki pompong durung awang tayo. Aku tak mlaku tadi sing alon-alon Kartosura. Ya opo engko dakine? Terus malang keket terus.
Bapak-bapak yang semua sudah di sini, berhubung ini sayembara untuk menentukan siapa yang akan berhak untuk menjadi tumenggung muda di Surabaya, saya pada saat kali ini akan saya serahkan kepada yang dipercaya oleh governor, seperti yang diperintahkan bahwasanya sayembara ini akan saya serahkan kepada Bapak Sosro Hadiningrat. Kaya ngono to? Iya. Wis percaya temen. Iya. Riko. Tarik Sosro Hadiningrat. Yes, I believe Bapak Sosro Hadiningrat untuk menjalankan sayembara ini. Saya serahkan semuanya. Silakan Bapak. Dimas Cakraningrat. Kupingmu wis krungu, gitu? Nggih. Mlakune sodoran ala lan becike dipasrahke aku. Nggih. Sosro Hadiningrat sing duwe panguwasa ing Yogyakarta. Ngerti kowe? Nggih. Yut. Tinimbang kowe nganggur ning kene pepander, kowe tak wenehi pakaryan, pagawean. Kula. Hmm. Napa niki ta ya? Minangka keamanan. Duh, keamanan. Duh, termasuk ansip kula. Piye to kowe? Hansip iku apa? Ya Joko. Oh, zaman saiki. Zaman saniki Iya. enen keruwetan niku ansip niku. Bagus. Dimas Jayrono. Cek Kang Mas Sostro. Ketang-ketang kowe sik nrimo undangan, kowe ki wis ora dadi tumenggung. Cek Kang Mas. Kowe wis dongkol, gitu. Api-api atiku, aku sing nyebarake undangan, tak kon lungguh ning kene nyaksekno, kowe tak dadekno pramugari. Nggih, pramugari. Ngerti? Mboten ngertos napa pramugari niku. Iya ana tamu Bupati Mancamanegara utawa Londo utawa sing duwe, ya to? Duwe panguwasa Nederland Ratu Helmina, kowe kudu menehi pasugatan kang apik aja nganti kuciwa. Nggih, Kang Mas. Kaya ngono. Keamanan nggih kula nggih. Keamanan. Enten napa mau ruwet teng sodoran iki awake kula tanggung jawab nggih. Nggih. Ndo minangka dalang sodoran aku. Nggih. Aku sing wis tak bagi pagawean. Siap. Arek sawetara. Silakan Bapak. Ingsun amiwidi malingki warangka dalem Ratu Helmina lantaran amangkurat amineral reh dene pasawekan agung ora bisa sowan pepander ing sodoran alon-alon Kartosura ora ana loro siji panguwasa Yogyakarta Sosro Hadiningrat minangka dalange sodoran bisa diwiwiti. Terima kasih Bapak Sostro. Dan kamu coba ke sini ya. Pada hari ini. Wah. Nama Sawung Rono. Sawung Rono, nulisi kok Malang.
Sawung Rono. Pangestune ya Ger, muga-muga kowe bisa nyoba anane Gendara Tunggul Muda ya Ger. Pak Sorong, ojo sampe ambyuk. Kowe bisa ngendani dadi tumenduk. Iya. Iya, saya kasih opo pangestu. Bidik yang tepat dan tunggu apa-apa dari Aika. Tuh, woi, luput, Kopral. Yes. Udah berapa kali? Dan satu kali, Kali apa? dan kali badas. En kasih kesempatan satu kali lagi. Bidik. Tuh. Woi. Luput lagi. Kopral? Udah berapa kali? Dan 2 kali, En kali apa? kali gonto. Nama yang terang. Sawung Sari. Terima busurnya. Saya kasih pangestu en kamu orang bidik yang tepat dan tunggu apa-apa dari Ika. Tuh, oi, three, Bresek, en Kopral. Yes. Udah berapa kali? Dan 1 kali, En kali apa? dan kali berantas. Kasih kesempatan en satu kali lagi. Bidik yang tepat. Tuh, one, three. Kopral, Yes. udah berapa kali? Dan 2 kali, En kali apa? kali kuayuhan. Siap. Bengok. En londo kadung seneng. Kuayuhan ora ono kaline. Bukti. Belang. Bolongmu ya. Bola aku Cek ndi? teko iku kan Sorina. Bola kuayuan. Iku kali ini aku. Cukup. En Kopral diharap mingkem sejenak. Dan baik-baik saja. Dok, Oh, iki ya apa? Ora ana sing bisa ngayahi kewajiban anane nyodor gendera tunggul itu.
Ki karepe ndok. Sesuai dengan perintah Ratu Helmina Bapak Sosro, bisa atau tidak bisa, harus selesaikan ini sayembara. Kaya ngono. Harus selesai hari ini juga. Kudu mari. Harus selesai. Ya. Bagus, bagus. Apa bagus? Kuswa. Jawurono. Gagah pideksa. Lemu gede dhuwur. Sawung sari yang ngono gedhi-gedhi. Kakean mangan sego tanggapan petang wulan muput. Iki gak cocok wae lemune kaya. Kowe ra bisa nduduhake dharma baktimu tumrap wong tuwa. Mesine bisa. Ngene iki piye? Ora kejiwa kowe. Ganteng-ganteng ora bisa dadi temenggung ing Surabaya. Sutiran bisa. Sirep. Woro-woro. Londonganake Giri Patemboyo. Kakamping pindho. Sapa wae manungsa sing kepengin nyodor ora ketang pijak pejaratan wong melarat kere mencore yen bisa nyodor anane gendera tunggul yuda rogol ing Bogor Kencana benom dadi temenggung kanoman ing kutha Brangwetan kutha Surabaya wara-wara samene dirungake. Mangkir yen Kang Mas. Ndok, engko dhisik ndok. Kang Mas badhe jenengan napaaken ning Kang Mas? Gawe rodo kaya. Badhe jenengan napaaken? Badhe jenengan napaaken? Apa teni? Umpami niku jenengan perjayane, jenengan tumut kelangan Kang Mas. Kok awake aku melu kelangan tak yo. Bocah menika mboten sanes nggih putra kula nggih yoga kula Kang Mas. Iki enae sampean. Nggih Kang. Patutan teko sapa? Saking Dewi Sangkra, saking Lidandonowati Kang. Desa. Nggih. Lo. Tadi temenggung klutusan kula dadi tongkol dicabut beseline kaya. Ki nembe sepisan. Wah, yo apa sampean iki? Temenggung suci. Duh. Temenggung klutusan teko desa-desa. Joko Brek, kaki nang tangi nggih. Ayo Pak kali Pak. Yo tak buka. Natane warna iku lho cuma rono ae. Kok dicak iku wakit iku mang. Tak buka Pak. Joko Brek, iki ngono minangka ter-teran yo nggih. Lek ke lulus gegermu tidak kowe bakal dadi Joko Brek terus mengko. Kok kebatik ngomong. Joko Brek Wis disotir ya. katel apa awakmu mlebono ing alun-alun Kartosuro nggih? Aku yo melok kaya gono karo gori mo. Aja ya nggih, bali nggih. Momo, aku yo melok mo. Saatasane Kakang Musawur ngono dalah Sawung Sari ora iso kok dadak kowe arep mleboni Patembayane Londo. Kale aku melok iso nyodor lah. Joko Brek bali ayo nggih. Momo reyang tetep melok. Tetep melok. Melok mo. Kita jalane izin marang Kanjeng Wamu Sosro adene ngrat ya nggih. Sosro. Lah ya Sosro. Lho. Kang Mas Sosro niki kupinge ra didublek nggih. Nggih. Sirap geger. Kang Mas Sosro. Londo ngomong geger. Niki putra kula Joko Brek badhe tumut nyodor gendera tunggul yuda Kang Mas. Jenengmu sapa? Reyang Joko Brek. Joko Brek. Hah? Peranmu kaya ngono? Aku nguasake mblenak.
Kok tak cukak pisan kapok. Iki boleh pimpinan. Wong kowe arek desa kesa-kesa, arek gunung kenang-kenong. Lungguhmu dengklek ongklek-angklek, manganmu sego jagung, sego telo, ngombemu banyu entak. Kok pengen dadi temenggung, ketemu pirang perkara le. Ya maksud ngomong. Sopo? Siapa itu Dayat? Mau aku melok mau. Ora keliru kowe. Yen ngongkon delondongmu kaya ngene iki. Iki malah pimpinan. Nggih, terus pundi Kang Mas? Kowe jek layak ditotok. Yen kaya ngene praene ora pendidikan nen dadi pengayoman kudu didikane dhuwur. Nggih, leres. Berwibawa. Nggih, leres. Otake jenius. Nggih. Pinter. Nggih. Nek kaya ngene ora bisa. Ger, Joko Berek. Kondone Kanjeng Womu ora kena ya, Ger. Bali ya, Ger. Ngomong aku Tetep melu. tetep melok mau. Coba tak takoni Kanjeng Womu Cakraningrat ya, Ger. Iya mau. Kang Mas Cakraningrat. Niki yoga kula Joko Berek badhe tumut nyoder nuwun kantuk panjeng. Awakmu jaluk tolong nggih Kang Mas. Nggih. Yo tak ngomong gini bareng Kang Mas. Sepuro adene iki. Nggih, monggo. Syutirat mereka, syutirat. Nuwun sewu Kang Mas. Piye? Piye? Nek ngoten sampeyan wau mboten cocok kali ngajengi ngomong. Yen kowe ora cocok, tembungku sing kepiye? Omong sampeyan lak ngeten. Kula niki eling-eling keamanan. Nggih. Jadi nggih nulung kali lare niki. Ngomong sampeyan ngarep. Kula rungokaken ta ya. Ojo cacat. Wong kere mencuri ibarat nol tunggak dan udeng-udengi. Oleh mlebu nyodor. Ndelok-ndelok. Lare niki tetep ngleboni sayembara. Nyodor. Ora bisa. Nyodor. Ora bisa. Nyodor. Kaget aku. Bapak Sosro, Apa ndak? masih belum jelas saya tadi. Lah koyo ngene prejengane ya, Nduk. Saya harap sayembara ini berjalan dengan lancar. Kalau memang tidak bisa lancar, dibubarkan aja semuanya. Yo, yo. Selesaikan dengan baik. Itu keamanan awean. Sira, Roh. coba bener. Kowe tak oleh. Dulurmu sing gagah-gagah, sing ganteng-ganteng ngono, pitung cemukur gantenge. Kon elek patek tretek godhegmu ndredeg kaya ngono. Iya. Ambut telek. Padha karo sapa? Kowe tak oleh nyodor dulurmu ping lur. Kowe sepisan. Yen sepisan ora iso tak tugel tak pendem no alun-alun kene. Nggih. Tanggup. Nek gulumu tak tugel gak iso piye? Gak iso raup kon. Tindas, Gak iso apa? kacang hijau. Kacang ijo. Rungokno. Pisan. Mau, aku oleh nyodor mau, tapi nek aku gak iso dipisan, dikei tempo pisan tok mau. Nek aku gak iso nyodor gendera mau, aku tugel buluku mau. Oke, aku tetep gelem mau. Ibaratnya urip koyo ngene mau, swarga gak arep, neraka yo gak arep-arep kok. Bener. Konane, Bener iku anu kok gak kanggo. ngomongnya mau. Kakek nang nyodor. Tanda tangan mau. Ya.
Lah iso mau gak sekolah belas kok. Bagian cocok ternyata. Napa no? Lah sekolah mau. Kowe gak lalan. Tangan ya. Ada tangan. Gak Tak jempol. cap sikil. Ayo. Kene suwe Dik. Di kaki semua. Ini bukan tanda tangan. Apa? Dada lalapo. Api kaki semua. Hati tapani. Kaget aku. Bedil batukmu ini nyonyor. Lode kate dipanah. Wis jenengmu Joko Ngebrek. Joko Brek. Jalur pangestu soleh. Yo, aja dhewe.
Iyong Dewi Sangkro. Bagus. Pangesturika sing tak jaluk yo. Reang kating ngleboni patembayan nglondo. Yo bangsa kulit putih. Reang nek iso nyodor gendera Tunggul Yuda ana ndure kitiran Wanara galak yo. Reang dicok didadekno tembung Kanoman ana Surabaya yo. Ananging yo Pemereang gak iso nyodor gendera Tunggul Yuda yo. Reang dikethok gulu reang. Nek ngono reang pamit mati yo. Pak Dewang Sadrana lan Boyodara. Dina iki reang njaluk pangestu marang Rika. Reang ngleboni patembayaning londo nyodor gendera Tunggul Yuda. Pangestu Rika sing tak jaluk Pakde. Nek iso kasembatan anggon nyodor gendera Tunggul Yuda Pakde. Peno tak tukokno celana jeki. Bagus. Jago reang. Pangestumu sing tak jaluk Bagus. Rewa-rewa ngono reang kate nyodor gendera Tunggul Yuda yo patembayaning bangsa Londo. Nek reang iso nyodor gendera Tunggul Yuda, Bagong bakal tak tukono kurungan kencana. Tak pajang candurir pendopo. Peluru sak dening prajurit. Mat. Lo. Gak layak. Gendera Tunggul Yuda saya adoh, saya ngelip, saya dukur, saya gak ketok. Lah ono sing goceng. Mangkane para putra mantri lan bupati gak iso nyodor gendera Tunggul Yuda. Lah sing goceng ilu-ilu Banaspati dienggo tetekan lan sak peninggalan. Nyai Janyang kaki danyang sing baursa alun-alun Kartosura. Pangestumu sing tak jaluk. Reang kepengin dadi temenggung Kanoman ana Surabaya ngleboni patembayaning londo nyodor gendera Tunggul Yuda. Reang ngrapal aji penitisan. Sawise reang ngrapal aji penitisan. Reang ana alun-alun Kartosura. Reang Ci Kulon Etan Jombang. Reang Ci Kidul Lor Jombang. Reang tengah-tengah mancik alun-alun Kartosura. Membat mentul kaya pikulan. Sawising reang rapal aji penitisan. Gendera Tunggul Yuda saya gede, saya cedhek. Sumrambahe ngaji penitisan. Mentange jemparing pelayune jemparing tedas tatas. Gak tedas yo tatas. Iya Dewi Sangkro. Kenal Bagong.
Dimas Jangrono, Jengkas, Mas. Dimas Cakrangerat, Nggih, Kang Mas. uga kowe pisan to saksen. Najano si Joko Berik iki tak hitung 75%. Nggih, Mas. Ya. Nggih. Nanging bisa. Ya. Nggih, Mas. Mula Joko Berik sadurunge kowe nampa beslit. Kowe tak wene jejuluk, tak wene gerak. Tak rangkepno tumrape wong tamu lanang, uga pamanmu caken ngerat uga aku. Tak dadake situk dadi siji. Joko Berik sawunggaling kulma sastra negara. Dimas Cakra, Nggih, Kang Mas. Dimas Cakrono lebone ing kamar pasukan. Ayo dong, ayo dong. Ndo, Nggih, Bapak. aja nak girang dembuyu yen Joko Berik iso nyodor. Oke. Aku kuwatir mbok menawa pemerintahane sawunggaling meneh kaya bapakne. Iya. Seperti itu. Kira-kira nggagalno sawunggaling napa besit setuju ora? Setuju. Kalau itu ada keuntungan bagi governor, saya kira setuju. Aku tak nungko lagune Joko Berik. Tak kongkone babat alas nambah sekalingan. Gak iso, gak sore yen iso babat iso nampa nang besit. Semuanya saya serahkan kepada Bapak Sosro yang terbaik. Pangedune. Siap. Sunat. Kita kembali gitu. Sawunggaling komak sastra negara. Sawise aku iso nyodor gendera tunggul yuda sing gumantung nanggone kitiran 1000 menara galah. Aku oleh ganjaran saka bangsa Walanda didadekno tumanggung kanoman ing Brangwetan kutha Surabaya. Kaping pindho aku dikongkon babat alas nambas kelingan nganti dadi Karang Pradesan. Alas nambas kelingan tak babat nganti dadi Karang Pradesan wis resik. Dinane iki tanggal 1 Januari titi wancine bangsa Walanda ngukekno beslip marang Joko Berik ya sawunggal. Nek nganti londo sampai selak tak obrak-abrik saabang cindel mundo. Bagaimana Bapak Sosro? Iwuh ing pamit. Seperti itu. Cara Jawaku ku bisa ngloropake supaya Joko Berik temakaning pati. Iya. Ning Sang Hyang Widi Gusti Kang Maha nuwuhna Joko Berik iso mbabat alane alas nambah kalingan. Krungu tembang rawat tembang si Bakul Sermbiwara. Nek Joko Berik wis iso babat. Lah, nek munggah njaluk beslit, iki sing aku rada bingung. Bapak Sosro, yang saya tahu dari semua yang saya kenal, Bapak Sosro ini orang yang sangat cerdik. Saya kira Bapak Sosro tidak akan pernah kehilangan akal untuk
melakukan semua ini? Aku eling to. Piye? Matine Jaeng Rono tak pasugati inuman saka Nederland temekaning pati. Ateges racun. Pakai racun. Good. Good, very Ya good. to? Yes. Api-api epok-epok ngekei pasugatan. Pahargyan reh dene dek iso mbabat alas nambas kelingan uga titi wancine nampa beselit. Ya. Yes. Ayo dipasugati inuman ning aja lali. Kudu dicampur racun sing saka Nederland. Saya ngerti Pak Sosro itu pasti bisa melakukan semua itu. Kaya ngono. Yes. Loh, ayo sapa ben? Nang munggah. Sulat. Siap no. Nek sak waya wasel galing teko kudu dipasugati. Betul. Munggah dalek. Aku percaya. Sawung Rono jare ganteng. Sawung Sari jare ganteng. Ijik ganteng Joko Berak. Betul. Pidak budayaan. Ya, mripate blak-blak koyo sencaki. Yes. Potongane ceging. Wah, Very good. wis pantes dadi tumenggung ing kutha Brangwetan. Dole Joko Berak, ya apa kabare kowe sakwise tak kongkon babat alas nambas kalingan. Alas nambas kelingan menika sampun dados Karang Pradesan jenggo. Kaya ngono. Weh, dudu sembarangan. Good, very good. Bocah ngerti, ya. Bisa diandalkan Bapak Sosro. Ya ora ono siji ki besok ya. Besok sing ganteni ramane dadi temenggung ing Surabaya. Bagus. Joko Berak Lho niki Kanjeng. sawunggaling kulmak Sosronegara. Iki londo melu seneng. Kowe wis ditiwancine nampa ananing belet. Iya to? Leres menika. Sadurunge nampa nyenengake pikiranmu, nyenengake londo nganggo pahargyan seneng-seneng. Pahargyan seneng-seneng menika dos pundi jenggo? Ngurmati ananing sawunggaling bisa nyodor, loro bisa babat alas, telu wis ditiwancine nampa beseli. Ngene ta? Terus mekaten. Iya. Kowe gelem? Nggih. Bagus ponakane Sosro. Sapa bocah pidak-pidak kaya menjangan, ya to? Pencolot-pencolot. Do? Yo. Iki inuman sing nomor 1. Regane puluhan juta. Nuwun sewu jenggo. Jenengan menika kan sing beto inuman menika. Ateges aku bandar. Ateges jenengan bandar cara Surabaya. Cara Surabaya. Nek bandar cara Surabaya iku sing ya apa? Nggih, jenengan sing nginum riyen. Aku tunggu ngombe dhisik. Nggih, Iku nek Surabaya. Iki ning Yogyakarta lho. Yogyakarta aku sing duwe. Dados dos pundi Ning jenggo? wamu kudu duwe manut aku, ya ta? Dados kaya ngaten. Iya. Yen kowe gelem lega jroning jagat ing Rama. Ayo tampan ono minum. Sing ati-ati ya, nganggo apa kuno sing apik. Bangsat banget. Joko Berak. Cetha. Sing elek beditate cakraning rat. Kowe wayahe ngombe ditampel cek gak iso nampa ananing besi. Yen dadi aku Joko Berak, aku sing dadi. Nek ana menungsa kono, oh, gawe pati cakrang lirat. Cakrang lirat mati jadi sauk. Very good Bapak Sosro. Luar biasa. Dandang tak onake guntun. Yes. Guntul tak onake dandang. Good. Pikirane Sosro atine rat 17 menungsa
kidul telung kucing. Saya percaya itu Bapak. Memang betul-betul licin. Dia punya cara. Nek wong loro mati sampe padha matine. Yes. Ana temenggung, ayo gawene sah bare aku. Oke. Jogo berayo sabung galing tayo. Kate makeni kajuwo tayo. Aku ngombe gorong tau ngombe wis peno tampil. Lo Ateges peno gak setuju nek aku dadi tumenggung ing kakek. Nek ngono sampeyan iki gak ngerti tayo. Ki wong tuwa sampeyan mati teko ombene londo. Wong Jawa ke sing mati teko ombene wong londo. Pokal gawene sastra adiningrat. Ateges niku Dudu awe aku, Cong. dados niku pokal gawene jengwa sastra adine. Bener. Saiki ya apa sampeyan? Nerusno perjuangan sampeyan. Berantas anane londo, tak dukung, Cung. Ngoten. Iya, ayo tak tono saka kapan, Cung. Selamat. Sawung gak ngamuk. Ora makan. Ra, aku gak melok kamu, Ra. Ra, aku gak melok, Ra. Gampang. Ngaku wis tuwek kok wedi ora. Londo menang melok londo. Wong Jawa menang melok wong Jawa. Nek pokok. Ayo. Londo satang sisi gak nrimano patine Sosraja. Maju legane atimu. Papaken lampun sawung. Kok gak penak. Koyok saya mambu londo. Koyok saya mambu londo. Aku melok takon karo kon. Iya, Kon niku londo apa wong Jawa? aku wong Jawa kok. Wong Jawa apa londo? Jawa. Londo tapi mirip-mirip Jawa. Apa? Wis tau mateni wong Jawa pira kon? Aku kurang tahu mateni belas kok. Wis tau mateni wong Jawa apa durung? Sumpah durung belas. Pisan apa pindho? Durung belas. Pindho taping telu. Durung belas. Pisan ya. Pisan, sumpah ya pisan. Aku melok takon karo kon. Apa? Kon londo atau kon ndi kon? Aku ta. Londo teko kewayuan. Londo teko kewayuan. Heeh. Wayuan ku nggodho goblok. Heh? Wayuan ku nggodho. Iya, Bapak sak karep kowe. Piye ya? Sadurunge kon tak pateni sambato nang gone wong tuamu kon. Burung. Aja dipateni aku nek mau pateni kon meneh bolo ludruk sapa goblok? Kan kancamu entek kabeh, gak ludruk kon. Dinane iki kon gak tak pateni tapi kon mulya. Aja sampe melok wong londo maneh kon. Ya mulai wong buyar kate gak mulai. Lah, ganteng-ganteng beto. Wis, ndang mulai. Mulai ah? Mumpung kon durung tak pateni. Wis ah. Kon ijen nang kene. Nang mulya kon kok suwe. Ya wis mulai. Matur suwun.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Londo iso salam balang. Eling dan eling. Nek ana taun 1942 ana wong cebol kepalang saka lor wetan sangkane sing gawe ombol-ombol kelaras yaiku sing nutukno perjuangane Joko Brek pahlawan Sawunggaling. Kok kadang kala wau derek-derek kula sedaya